efeke udan iki mau lur. Mari balik mapak anak sekolah. Kak kober tuku sayuran ning nggone warung. Wis duweni iki lur. Tongseng sosis campur ndok. Tak dadekne setok tak ublek-ublek. Nah, ublek-ublek ngene bumbune iki mang cuma brambang sama bawang lombok gede lombok cilik. Terus mari ngono tak wae ndok karo tak wenehi sosis. Tak tambahi penyedap. Jadi menu sore hari ini ya, aku mangan cukup karo iki wis ora apa-apa lur. Ya, sementing kena nggih nambani weteng kademen. Nah, bang udan ngercis iki mang niki nggon aku. Dadi ning nggone aku iki di wilayah Blitar, Jawa Timur, Indonesia udan ngercis lur. Udan ngercis iki grimis lur. Grimis saya lur. Iki lagi terang, lah wetenge luwe. Nah, karena perutnya lapar, ya duweni iki yo iki lur tak masak. Nek gur trimo sosis karo ndok, tak isi lombok berambang bawang. Nah, sederhana banget. Terus tak wae penyedap ngono ae wis beres. Iki mengko wis kena dinggo baturi sego mlebu weteng. Menu sore ini lur makanane sing iki. Muga-muga dadekke wetenge anteng. Nggak kluruk-kluruk wae. Klutuk-klutuk nggak ngono. Wis kena tinggi pemadam kelaparan ngono jarene. Weteng luwe apa wujude panganan yes disyukuri karo dipangan supaya reda lapare. Tur maneh aja lali matur suwun sing gedhe marang Gusti kang aweh rejeki. Lur ya. Ya salam semangat wae lur. Dan selamat sore. Marilah kita makan bersama oseng-oseng sosis karo ndok. Tak dadekne sitok. Nah wis lur iki mateng ate tak adahi mangkok. Nah. Adahi mangkok ngene lur. Wis ngene mateng lur, siap dinggo baturi sego. Ya wis lur, ayo madang lur. Ayo madang. Ayo mam lur bareng-bareng. Matur suwun ya lur ya. Iki oseng-osengku wis mateng. Sip.